atasipun awak niki nek mboten di pepes, mboten di peper, mboten disanjangi, mboten dikandani, mboten dituturi, nggih mboten badhe pinter. Selamine bodoh. Amargi watake awak-awake, watake nafsu niku mung butuhi awake dhewe. Sing penting seneng, sing penting penak, sing penting seger, sing penting mulya. Niki. Lajeng tundhone ndadosaken lali supe kalih kewajibane awake dhewe digesangi dening Allah ning donya. Namun kula matur pilih tujuan intine ngget mboten sanes kawinamu purun ngamulo dhateng Gusti Allah. Derek dawuhi perintahi nebihi sang istuyo ingkang pun larang dening Gusti Allah. Niki intine urip. Tiyang menawi sampun kebak anggenipun mahabbah dhateng Kanjeng Nabi, dhateng Gusti Allah, niku sampun boten wonten ingkang ndadosaken rupet wonten ing manah wonten gesang. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Napa malih perkawis ingkang alit ageng mawon sampun boten badhe ngowahi dhateng lampah ingkang lempeng. Tujuane Quran kon maca niku supados ngertos isine apa. Nek wis ngerti isine apa ben ngamalke, nindakake, ngerjake napa ingkang dados perintahe Gusti Allah. Namun semanten zaman seniki niki pun boten patek merduli kali dawuh pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedulur yang kula hormati. Alhamdulillah. Dinten ngantos dumugi wekdal menika sedaya taksih pinaringan wilujeng mugi panjang umur tambah sehat walafiat pinaringan no rezeki ingkang kathah barokah mugi-mugi anggenipun imah-imah pinaringan no tentrem sakinah mawaddah warahmah mugi lari-lari panjenengan dados lari kang sae donya ngantos dumugi ngalam akhirat. Para rawuh jamaah sedulur kang kula hormati, raos manah atasipun awak niki nek mboten di pepes, mboten di peper, mboten disanjangi, mboten dikandani, mboten dituturi, nggih mboten badhe pinter. Selamine bodoh. Amargi watake awak-awake, watake nafsu niku
mung butuhi awake dhewe. Sing penting seneng, sing penting penak, sing penting seger, sing penting mulya. Niki. Lajeng tundhone ndadosaken lali supe kalih kewajibane awake dhewe dikesangi dening Allah ning donya. Namun kula matur bilih tujuan intine inggih boten sanes jawi namung purun ngawula dhateng Gusti Allah. Derek dawuhi perintahi nebihi sang sedaya ingkang pun larang dening Gusti Allah. Niki intine urip. Namung para rawuh. Nek kita laos-laos ngeten kita gagas ingkang lebet niku. Selama ini kesang niki awak niki khususipun kula mawon. Mboten nuruti pangeran. Mboten nderek teng pangeran. Mboten nderek dawuh Gusti Allah. Mung nuruti mawon karepe ati, karepe awak niki. Mila lajeng menawi gesang kados ngaten menika mboten mung rugi kangge awak iki apa. Mboten mung rugi ning donyane. Semanten rugi rugi saestu. Dunia ngantos dumugi ngalam akhirah naudzubillah min dzalik. Kata tiang ikan sampun wanci panen amargi kesangipun wonten ngalam dunia menika nanem tanaman-tanaman ingkang saged pundhut minjing teng akhir. Sembayangi mboten kutak posoni betenate nilas sedekai jakate mboten supi diparingi rezeki ingkang kathah dilumpukke nggurakat mangkat ning Baitullahil Haram tindak kaji lajeng piyambak binjing media tiang ingkang sampun kalau wau sregep le nanem tanaman amal pun wasipun pun wayahe mundhut teng akhirat kula panjenengan sedaya kapiran boten saged nyempil boten saged nyuwun boten saged utang amargi wonten mriku sampun boten wonten malih tiang nyambut tiang nyambuti nalangi ngempili mboten-mboten mila mugi-mugi kesang nyupilan ngono kesang kang berkah mendinten sampun pun ucal kalian amal ibadah syariah ingkang dipun lampahi sembahyang poso kau sedan dereng sakit nabi ucalan-ucalan kolowah sebab nopo mergi tersundi mergi awak niki dijon karepe dituruti senengi ora sabar dituruti ora syukur ora dileati rasane kepengin dadi wong sing dhuwur dhewe bener dhewe dilem dhewe ora ana wong wani mbok nganti pecah mboten badhe kelampah saestu cuma meneh kaya kula jenengan wong ora sapa-sapa ora dadi apa-apa ora ana wong sing ala-ala sing dadi wong dhuwur pangkate dhuwur mawon nggih kathah sing mboten nemen
suamipun menaipun gagas ngeten lajeng sakit damel langkah angkah ingkang bahkan sakit damel mergi minggah ten swarga. Diarani sing boten niki nrimah mawon. Kados pinaringipun Sayyidina Ali Zainal Abidin niki mboten lepat nate maos setinggil wekdal pun nyono piyambakipun mendhet artanipun tiyang ingkang nembe jamaah wonten masjid. Padahal mboten. Lajeng malah tanget duitmu piro? Tiang niku lajeng sanjang samene. Ayo ning omah. Berparingi harta kali beneripun menika sesuai kali yang tiang ingkang sanjang ngicam. Badanipun tiang ingkang kecalan menika wangsul dugi griya pun bagiaken kaling sing istri. Bapak iki piye jarane ning pasar kok duite ditinggal. Ternyata mboten. Mboten ical kantun ten griya. Lajeng melajar murugi dateng menjenaripun Sayyid Zain Ali Zainal Abidin wonten dalemipun. Matur nuwun pangapunten kula lepat. Wong harta kula taksih kenten wonten griya. Pinaripun ngendika ngene tak kandhani dhuwit sing wis metu kok tanganku. Ora bakal bali meneh. Ya wis kudu tinggu kanggo kepentingan apa? Tiyang menawi sampun kebak anggenipun mahabbah dhateng Kanjeng Nabi, dhateng Gusti Allah, niku sampun boten wonten ingkang dadosaken rumet wonten ing manah, wonten gesang. La ya turu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Napa malih perkawis ingkang kalih ageng mawon sampun boten badhe ngowahi dhateng lampah ingkang lempeng. Tujuane Quran kon maca niku supados ngertos isine apa. Nek wis ngerti isine apa ben ngamalke, nindakake, ngerjake napa ingkang dados perintahe Gusti Allah. Namun semantan zaman semikini impun boten patek merduli kali dawing pengiran. Niki wong salwan sul kulatur raken. Ilo Gusti Rasul nate dawuh yang pedilan mawon kuno kumplite ora pati ampal. Kaming qari'in wal Qur'anu yal'anu. Akeh wong maca Quran ning Qurane nglaknati kali sing maca sing maos. Nglaknati niku maring ndongake mboten pikantuk rahmah pengiran. Nggih, niki kawon tenang. Mila lajeng jaman seniki niki nek ketinggalan ngaten kathah tiyang ahli ibadah. Masjid dibangun Mekah, jamaah kebak meludak teng lapangan sembahyang riyoyo. Bon mboten enten sing kantun, sing gedhe, sing cilik, tuwa, nom, lanang, wedok. Ning semanten gesang niki diraske kalih tiyang mboten enten sing ngraske pun sekeca. Sekadang kiatah tiang sing wadul uripe nelongso uripe mboten kleresan sak piturutipun mboten-mboten mergi malih kejawi namung mergi sampun mboten meduli malih kalih pangeran. Kira kula matur sering niki pangeran iku munggu tampil buta guna kira-kira mbok onopo agak bingung niki pripun
istighosah, mujahadah, doa bersama, sholawat, nopo namine niku, Kuto nopo bersolawat, Semarang bersolawat, Jakarta bersolawat. Kepentingan ini tentang pangeran, ini penting imung pangeran dikongkon nuruti karepe. Jenenge mboten donga, jenenge mboten nyuwun. Merintah ning pangeran. Awit Gusti Allah merintah werni, werni minangka dados merginipun tiyang gesang sae sekeca donya akhirat mboten diperduli. Nang sekados ngaten menika nggih ngulari naminipun umah-umah kok sing jari kebak sakinah mawaddah warahmah. Alah ngantos pucuk gunung dilampahi mboten badhe pinanggih. Kalau wae wonten sedherek yang dugi kalih lare niku jalan Pak Yai nyuwun donga kesanipun lare kula niki ingkang enggal pikantuk judu sing salihah bektos kalih tiyang sepah yo balik mawon teng urip jaman biyen ni jaman seniki-niki ngulak ngalik kloso nginguk lungan ngisor mejo gantek nenek ngantek ditekan wet ning dhuwur wet klopo kadose kok mboten wonten. Ora lanang ra wedok padha wae. Mila mboten sah dikali nemen-nemen nek kira butuh bojo rabi. Pokoke ketoke rodok bayangane ketok wedok ampun teman. Anggere ora bojone tanggane. Dene kira-kira kok boso dadi bojone kok bulanan. Ayo sak karepe nek betah ya dirumati nganti mati. Anak ratu tayo dibalik ke wong tuane. Pak, niki bulane lanang. Lanang piye? Anak piye wedok? Kelakuane. Senengane ngatur wong lanang. Berarti piyambake sing lanang, kula sing wedok. Mila para rawuh jamaah ingkang kula hormati niki kawontenan saestu pun boten sadi pikir nemen-nemen golek donya nggih angel pun boten kantenan jaman seniki niki sing dimodali nggih dereng kantenan kasil gek mengko kudu balekke modal mergo ditangi. Meneh dados tentara, dados polisi niku. Awit jaman kuno kendeng-kendeng semriki niku pun tangu sanget niku. Kerjane mboten nate leren mendino dibuntel kain ijo. Karo kain coklat niku. Ini kami harap undak-undakan gaji. Gue yang entari tahun ngarep. Lek munda emang golong persen. Belum atur. Gaji diundak, kini ngeregor-gor yang munda. Akhir-akhirnya babu. Ini aku usul kali negara. Bahasa posing kuasa karo aku ora ngerti aturan diundake kira-kira 30% Allahumma amin ana sing muni negarane sapa ngumpul
niki mawon negara niki diparingana gemah ripah loh jinawi. Dados baldah thayyibah wa rabbun ghafur. Niki bahasa sing pun dikenal ning masyarakat. Karepe apa ora takon. Ora mudeng. Baldah niku negara thayyibah niku yang indah. Wa rabbun ghafur, penuh ampunan. Bergoda sergap ngibadah. Orang mungkin kebak maksiat kok terus disok ngapura lah mboten. Sampun pegawai negeri termasuk tentara polisi ini rejo kesejahteraan ini Allahumma amin. Ini Pak Yai pripun urusanmu? Mula kula kadang-kadang niku nampi Pak Yai badhe ngamal jariah kangge tumbas semen teng masjid. Kula matur, masjid ora mung butuh semen. Lan apa Pak Yai? Butuh Pak Yai. Ini masjid lan Pak Yai inilah ya suwung. Mila ya Pak Yai termasuk melok kudu diururi. Ular ngemis kok neko-neko. Mugi-mugi mawon para rawuh jamaah yang kula hormati. Nek pun jaman pun kaya ngeten niki menyen. Mepes meper apa meperati supados mboten pinginan niku kok angel. Terus yang dipinginin niku mesti urusan mengurusan dunia kok. Beten-beten tiang pengen kaya kok ono wong sabare kaya ngono omahe reyot gendenge mlorot pagere bedah lambine amoh sarunge bedah kok yo nrimo sregep jamaah. Beten-beten wong pengen ngene iki sing dipingin ya sing ae mobil ya ingin terus tuku mana umair tinggal ni gawi mana ya anjen kar hati ni ngeten ni gong ya mana nak nawang itu duit rasane nyeran. Mboten-mboten wong pengin sabar. Kowe kok sabare sak pore trimone sak pore ya Allah. Mboten-mboten. Sing dipingini niku sing rumangsa digawe penak. Sing rumangsa dirasake enak ning donya. Ora mikir sonek mati, ora mikir sik ning akhirat. Akhire yo uripe wal-wal kedual. Mbok kodhok mbok kadal. Bu aspal, bu dumpal, anggar ora kemproncal harus dianggap halal. Nek bu lipe kaya ngeten iki kok pengin baldah thayyibah mangsane piye? Pengin rabbun ghafur. Wong tingkae sak anane saiki wis ora do peduli ning pangeran. Selawat ora mergo seneng ndek Kanjeng Nabi. Maca Quran ora mergo ngadekke ning pangeran. Berkara nemungan boleh senengnya awak ide ni. Pengen jadi negara jadi baldah thayyibah warabbun ghafur, negeri yang indah penuh ampunan. Mimpi tak ada ni. Tidak tahu awak ide ni. Mugi-mugi pinaringan wilujeng Allahumma.
Ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur segep ngibadah binaringan khusnul khotimah. Amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'in. Saat ini ku buat buatan Nisa tempat karpe hati ya bibu maling buat usum usume wong jugetan ya ampun rumangsane kaya ngono ku ya pantes patut banget orang kita mumpua ya kudungan mumpua nih ketika gawe ini tangannya bopol kalau tangga merindang ini ya kok beri juga alhamdulillah. Ayo nih banyak seneng wis kaya ngono ya sakar pun ila orang jamaah setuju yang kulo hormati. Kulo namung nyuwun mawon mugi-mugi setuju yang rabu malam Jumat tenggiri boten ketung selamini namung sepindah mugi dados mergi ten swarga. Rasa nenek berjaman koyok ngeten niki kok swarga niku tebih sangat sing ning sisian kok neraka kabeh. Masyaallah wong ora ana ngateke pengiran kurang murai apa kurang lumone apa ning pengiran ini orang benda supi juga orang butuh ikara beda ini ngempet orang omong nonton mawan kok angin ngomong sing boten nerak larangan ini pangeran omong sing kenging sing mubah ngempet mawon angel nopo malih nek mbon kaya ngeten niki tundune nopo ngempet omong sing mboten sae niku nggih lajeng mboten kiyat mugi-mugi mawon kula panjenengan nggih ngimuti ini awa ikiyo rasuwe ning dunyo sugiyo duro pangkati pintero buatan dah jadi mah penjenan mengimuti nanti gadah sederek nanti gadah tebangan nanti gadah rencang gadah tangki sing santawis wedal buatan pinangi mireng-mireng ompun bedah rasanya raos itu katus nembe kalau bingi mawon kempal biar tahu sekolah bar biar tahu kuliah neng warung bar saya berbuat mungkin mawon belum penjelasan sedaya Allah tansah maringi hidayah atau pitedah sebatas mboten musprake urip mung kanggo nuruti karep namun saestu gesang menika awis
dipun ginaaken kangge ibadah kawula teng Gusti Allah tundhone benjing insyaallah mulya selamine teng swarga Allahumma. Urip waras niku awis. Kata sing ngragati sederek semah bojo sing sakit telas dadah telas rumah telas nopo-nopo kangge ngragati teng rumah sakit. Terus boten mantun. Tetakan bilik kesan menikau awis mulo jodi ceceh sing dundone orang dundu-duan opo-opo takhayyal khalilan min fi'alika innahum qarinul fata fil qabri makana yafalu. Kata hati yang sini tengah alam mereka sambunipun pecah bengok-bengok tulung-tulung bian getut bian orang amal uripe dijajah bu seneng-seneng akhirnya bun kadung tumugi mereka mungkin badai wangsa mali harap-harap anai orang nogetok ngarep-ngarep tungani anak ragelan tung ora tau tung tungake wong tua akhirnya ngecok entuk prebelan mawon malam Jumat tungani minal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya wilujeng Allahumma sholli wa sallim kaiman ala Ahmad sholli wa sallim kaiman apa niate kula kok mboten ngertos nggih ngelar selawat ning lapangan niku juga apa ngono iku pantes to wong Allahumma niku khitabe teng pangeran mature teng pangeran wong matur nek pangeran kanthi trep sila dereng kantenan napa malih kok karo pecicilan. Ngeten niku rasane gisi saya rumahsane aku ki seneng mbek Kanjeng Nabi maca selawat. Saya punya cara sendiri untuk mencintai Rasul. Ya Allah, apa wong saiki wis koyo ngene kabeh? Apa kira nek Gusti Rasul dipunjung selawat koyo ngono iki remen? Kok orang mikir? Masya Allah niki diarani mboten sae jari sholawat disanjang-disanjange sae kok koyo ngono. Ibadah niku kejami ngamal ke perintai mboten kawon wajibe kudu nganggo tata krama. Nek pun ngeten niki rasane kok njur kapan niki ana udan.
Jur kapan iki negara dadi makmur ijo-ijo. Jur kapan ana wong omah-omah tentrem ayem. Jur kapan ana wong duwe anak-anak sing saleh salihah. Agama pun boten di paske kalih sak lersipun. Dino niku pun dianggap montro, dianggap jopo. Jadi tani umpama ni wonten piyanten ngejajai wis maca Fatihah ping 8 apa ping 7. Niku raose nilai nampi niku kalimat sing diwaos niku minangka mantra. Coba ora kudu dirasake. Niki lak jenenge wong ora duwe ati. Jadi nek umpama niku lho jenengan sedaya niki dipaske ngoten nggih. Mulai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki maknane ngalembun teng pengiran. Gusti Allah Maha Welas, Maha Asih. Dirasake welase sik cendhi. Kok nganti ora tangisan yo kebantu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngalem teng pengiran. Ndi sing dirasake kowe seneng sampe akhire lambe ngalem ning pengiran. Arrahmanirrahim. Ngalem di pengiran Maha Welas Maha Asih. Maliki Yaumiddin. Ning akhirat sesuk wis ora ana sing iso dadi lantaran nek duwe urusan karo pengiran Gusti Allah piyambak ingkang nangani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti kula namung ngawula dhateng panjenengan. Kula namung nyuwun pitulung dhateng panjenengan. Ini mesti dirasake. Maksudnya kalimat ihdinas siratal mustaqim niki nggih jopo mantra. Kowe ngaget kabul apa kajati. Dadi wong saniki niku nglakoni agama nglampahi agama niku sampun mboten nganggi ati. Mung awak mawon niki. Bila mboten mokal mergi wong lakoni agama ning mboten tepang mboten kenal kali Gusti Allah. Niki ngantek kapan Malik mboten badhe dados tiyang ingkang atine tentrem. Senajan paribasan ketunggon dunya tumpuk undung. Mergi tentreme ati niki nek mboten kenal kali pengiran. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Nggih. Sakniki mboten. Selawat ora kelingan Kanjeng Nabi. Donga ora kelingan pengiran. Tiyang sakniki niki. Kathah wong maos wiridan. Kathah Rotibul Atos, Rotibul Hadyat, apa mana Rotib, apa mana Yaumiyan, es dungo apa mana sing dungo. Mboten nate gagas pengiran belas. Ana pun koyo ngeten iki nggih. Akhire iman iki muglak maglik. Nek do ngawak waras, do ngeduk duit-duit, ya kita mau prengas-prengas. Nek jajal untuk ngelundasi. Kesinggul-kesinggul karo kandan, alik muntap nunggul gendruwo. Enggak. Mboten nenten perkawis sing dipun adep pikir jawi sedoyo. Niki pun dikersake dening pangeran sing lara sing waras
sing penak, sing ora penak, sedoyo saking pengiran. Mula monggo kula panjenengan sedoyo temenan niki, mboten kitung sak kelimah ning sing penting iso sanguning swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma tidak sakit teman. La ilaha illallah nanti ini dirasa kita menang teman, dilampah kita mana niki paribasane sak balung sumsume keraos, insyaallah niki nembe sakit semer mergi pun dising leres pun dising boten ora boh jamaah sedulur kula hormati. Zaman semonten dereng kadang nopo-nopo niku sregepe rekaman mbok ngaji mbok selawat dereng dibaan teng langkat mbok wis uripe penak ning bablas mawon engko nek wis kejeduk lah. Zaman saat niki-niki mboten wonten malih sing kena dipercaya 100%. Saestu dadi kiai niki mboten jaminan. Nek omongane nek ngajine genah ana sing keceluk Gus, niku nggih mboten jaminan nek omongane nek ngajine genah. Saestu. Milo kedang itu satus. Nek pemali zaman semikini juga dah medsos niku sing pengajian nopo sing nerake nopo dereng kanten leres. Mbok kiai sapa, mbok Gus sapa, mbok Habib sapa dereng kanten leres. Munggah kula siji-siji nistunggil-nistunggilipun gondelan sing kedah jaman sakniki-niki kathah shalawate ning kudu didasari mergo seneng karo Kanjeng Nabi. Amen kita bro. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kanjeng Nabi niku mboten mentolongan. Napa malih kok wonten tiyang sing ndungake bendina ngantek ning neraka. Saestu pasti dituntut. Nggih, ben kula matur nggih. Nek misal kula jenengan sedaya niku enek wong sing apik, sae pun kali kula jenengan niki bendina ngirim napa mawon hadiah napa mawon. Tentu nggih mboten mentala nek umpamane sing ngirim sedulur wedal kok wonten keseripahan ya. Tentu badhe bantu. Dimanggaken kados pundi mergi nipun. Selawat nomor 1. Mula Kanjeng Rasul dawuh, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Al hadis. Ga iso sempurna ka iman awakmu kabeh nganti kowe gelem seneng bare aku ngungkuli limu seneng mbek liyane.
ngumpuli seneng mbek wong tuane, ngumpuli seneng mbek keluargane, ngumpuli seneng mbek anake, ngumpuli seneng mbek badane, ngumpuli seneng mbek wong sak anane, malah luwih ngumpuli seneng sapa awake dhewe. Nek mung koyo ngeten insyaallah niku ibarate dadi srengenge ning urip kersanipun padang dalane. Ini minangka rembulane urip nalikane kemendungan pikiran lan atine. Insyaallah wonten mawon ingkang saged dados ayem. Allahumma amin. Mboten sah mikir tiyang sanes saestu. Yen nek kira dikandani iso mboten napa, nek mboten mboten saged dipun sanjangi nggih mboten kersane lah. Niki wekdal pun mepet. Jare niku wong-wong dong sering ngalok, iki meh kiamat. Ning Mekah saiki juru-juru jare ana keterangan nek sesuk Mekah wis juru-juru meh kiamat. Ono meneh sing jari tembuti ngeten-ngeten ning bumi niku ana swara dakduk-dakduk. Kuwi ana Ya'juj Ma'juj meh metu. Wis rasa kagan rembug. Sing penting selawate sing kenceng tegese seneng nek Kanjeng Nabi niki saestu insyaallah diparingi dalan ndi sing bener lan sing mboten akhire. Wilujeng Allahumma. Ya Rabbi salli ala sayyidina Muhammad warzuqna ya Rabbana wa ya Karim kama latiba'i sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Niki selamat betul sasing ping pitu ambil sing kerasan. Ya Rabbi salli ala sayyidina Muhammad wa asghiril zalimin bidzalimin. Lah anggir selawatmu kenceng wis gak ana wong dolim, Pak. Anggir jek ana wong dolim mek awakmu krasa berarti lek selawat ora kenceng. Ana mana? Di bilkul ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Niki-niki aslinya mulangan buatan siapa montrong gumbulek waras yang sengoloro. Kanjeng Nabi niku tibbil qulub, dokter hati, tombo hati. Nek awak hati ini gelem seneng karo Kanjeng Nabi. Zaman zaman niku maca selawat niku mbek pedicilan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha. Aku kok bingung lek ngrasake. Iso lawat seneng nek Kanjeng Nabi kok modele kaya ngene. Artine niku kaya-kaya wong selawat niki kok jaba golek tombo nang gek lara, tibbil qulub wa dawaiha. Wa afiyatil abdani wa shifaiha lan wa nul absari wa diaiha. Sing motone gen lampur gen rada cetrong lapor moto lampur malah kepenak ben ora cetrong
roh duit atusan itu belenger piro ini sewu pak ya wis rapengin ini apa satus pun sewu ini sholawat nopo mampun iku niatnya seneng dek Kanjeng Nabi. Ojo kok Kanjeng Nabi digawe tambel butuh maneh lah. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil muqad wa tanfariju bihil kurab. Niki niate sering niki sing sering ini jenengan boten isa wong jenengan wali kabeh Pak. Niki kadang sing sering niku le maca niki niku mergo pancen nggih rupek. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad. Kandi bersabati Kanjeng Nabi sing rupet dadi dar wa tanfariju bihil kurab sing dhewe sedih sing prihatin sing susah paring ono seneng wa tuqdabil hawaid sing duwe kajak sing duwe cita-cita kasil kabeh wa tunalu bir rogoib sak senengi dituruti wa husnul khawatin pungkasane apik kabeh sukses melundas ku niku nek umpamane mbayangke sing pentah mboten napa-napa saen minangka syukron nek sing mbayangke sing arep nggih dijajahi wong menyalon lurah kon maca gak surat nah selawat nariya ping 4484 dilakoni ora kasil malah nomor 8 ngene iki lho kadang-kadang ngopo selawat ora mandi ya Allah kulane kula niku nek dijaluki ijazah kula sering kula matur kula kok mboten gadah ijazah. Ayai bucu kulon niku ruwet mawon kalih kula. Mendina niku ngamuk mawon. Kula nyuwun ijazah Pak Yai. Kuwi pengen bucu sing ayem. Nggih Pak. Sesuk ning suwar. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سيسوء جي سورة سامي كسينا هنا سامنا بنين دونا هتن sing penting kena nggo sarungi bata Allahumma ini kirasane koyo nggih yo nggih ora tekan rumah lali kabeh kiki kesang kula panjenengan sedaya berkah amin kula kok mboten nemen selawat nariya mboten nemen salat idul kurban mboten ngeten maknane mboten ning prioritas rin prioritas selawat sing mboten enten kepentingan napa-napa kejawi namung ngetokke rasa seneng nek Kanjeng Nabi rin mawon minimal sallallahu alaihi Muhammad mawon mboten dikepeni ning aja dikira wong sing maca selawat sallallahu alaihi Muhammad selawat Jibril lingarani ngoten satus dina sumengi ora kodhat insyaallah rezekine turah-turah iki piye selawate wis sepi sapa werna-werna malah atimu sing kok gawe werna-werna padha wae Pak aja njaluk werna-werna njaluk Kanjeng Nabi mawon ya Allah Gusti kesang kula teng alam dunya
boten badhe slamet, boten badhe wilujeng menawi boten derek Kanjeng Nabi ya Allah Gusti. Kula boten nyuwun napa-napa, kula namung nyuwun jagat kali Kanjeng Nabi. Allahumma selamat tujuh tiga wicopo Quran tujuh tiga wicopo tiga wiyo dalan li seneng bik pengiran li seneng bik Kanjeng Nabi. Ini lo Kanjeng Rasul nanti dahu aku ninggal perkara loro di awakmu kabeh umat wong sing cekelan temenan ning perkara ora bakal kesasar Al-Qur'an wa sunnati. Pun niku sing penting slamet artine mlebu swarga. Allahumma pun ora sah digawe abot urip ning donya. Ora ketang paribasan urip ruwak rawek. Teori kere uri ora ana wong nyapa, ora ana wong ngipo gawe, ora ana wong manggake, ora ana wong sing nyekelu. Mun boten apa-apa sae mawon, sing penting atine cedhak karo Kanjeng Nabi. Mojo salah tangga ya dur. Ya ini giri wis rada owah. Wis ora seneng mbek nariyah, ora seneng mbek tibil ulung. Tak pateni tenan kene. Wonten malih dan wa Qur'an niku yus ngendika wa nunzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah. Lho Gusti Allah sudah kok Quran iki meneng kok iso dadi tombo. Terus pikir. Ono loro panas, buat cek Fatihah. Sebule. Jenengane wong ora paham. Mila para rabu jamaah sedulur yang kula hormati. Saya itu kula tak wangsuli matur jaman sakniki iki kathah siang sing ngantun ke pengaosan bicara agama ning saya itu mboten paham agama. Nggih maknane Quran yo ngerti surat iki ayat piro ngertas ning mboten paham karepe. Mungkar mung diangen-angen piyambak. Apa malah nerangake makrifat. Nerangake makrifat belas mboten pas karo saestu sing leres. Mula saestu pun kepencut karo titeli. Mbah kiai, mbah Gus, mbah sapa maneh. Agama niku tentu kedah laras. Laras nek niku agama. Kimawan ya Allah. Sedoyong kan semora mboten kitung pindah kaos ten ngiri. Mugi dados mergi ten swarga Gusti Allah. Artos entos pundi? Nggih. Diparingi hidayah, diparingi taufik ngantos piyambake nek umpamane kata lepat nggih tobat ngangkoni salah luput nyuwun pangapunten. Insyaallah tingapura ten Gusti Allah. Niki maknane ora kok njur, wis pokoke ngaji ning ngiri didongake swarga, wis maksiat jalan wae gak apa-apa. Gendul. Zaman sakniki niki wong niku pun mboten mikir dawa kok. Iki awon lah ya limrah lah jenengan tiyang
Ini ketawan segedik yang ketawan mejai anak mateni makni yang dilakukan mbah piye anak mateni pakni mbah perkoropo malah gadah mak mateni anaki dia lahir urung didosa diteket lebuk kresek plastik dokok ning gone tong sampah ya Allah. Ibadah sekolah niku yo wis digelar teng pundi-pundi madrasah teng pundi tiba ngajian nimbun bludak agak koyo ngene kahanane intine nopo wong saiki niku aku memungki paes-paes mampun le kuduman, le bedisan, le sarungan, le kamisan, le serbanan, le tesbehan niku mung kangge ngunggahke nopo namine harkat martabat awake dhewe nggih nek wis ngono jeng kuming wong kai ra kudungan kai ra pitisan kai ra gamisan kai ra tesben rumah sane warga wae dhewe rumah sane wong sakane neraka kabeh nggih ujar iki niki ngeten iki modele kula boten sinten-sinten kula ngimbuh dateng-dateng dados nopo-nopo kula mung kepingin monggo mawon mincing sakit dados rombongan rombongan ini poro tiang-tiang soleh minggah dateng swarga tombo hati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknani kaping pitu salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat wetengiro ingkang luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwi salah sawijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma boniku mawon gujujukan batu liya wa ide aku kok ngene piye pikir aku kok supek terus piye iki ono masalah kok koyo ngene jujugane tombo ati insyaallah selamat dari Quran nek mengitangi sebanyak koncone golek segenah ojo cekean weteng luwe niki penting wong niku nek weteng marep sembahyang maca Quran mbok selawat mbok ibadah napa mawon mboten saged khusyuk niku saestu ning nek weteng niki seneng ning mboten kaliren nggih weteng niki digawe luwe ning ora kali itu niki damel sembahyang masyaallah saged saestu
Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Gusti Allah niki dawuh teng Kanjeng Nabi, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Njing teng akhirat niku Gusti Allah maringi nopo mawon teng Kanjeng Rasul, ngantos Kanjeng Rasul niki reno penggalihe, lega atine cara kasar. Wonten sedulipun umat sing isih kelep ning neraka, sik kaing-kaing ning neraka, ora ketang jaman semanten niku kathah dosane ning gadah iman. Kanjeng Nabi mboten mentala. Akhire Gusti Rasul nyuwun, mugi-mugi nika umat diparingi ana pangapunten, akhir ditaske dunggahke ning swarga. Ya Allah. Gih wajar sedengar itu yang kesang gih, pengen berno-berno sing enak sing apik niki wajar mawon. Nini kira mboten nonton mergini ora usah mesok. Tapi nek upama nek kula jenengan sedaya pengen gadah sepur mboten niki wajar. Nini rak yo kira diangen mawon, kira dalane ana apa ora, nek ora ana dalane yo ora usah meksa. Gusti kula nyuwun sepur. Senasa ono awrat kados napa ning jenengan kuwasa. Ya Allah Gusti kula nyuwun pun sembadani dirasa jenengan nyembadani donga. Ya Allah Gusti pokoke sepur. Utakmu intine. Dungo kuyo sing kira-kira no dalan nih Pak. Bagaimana kula ingin Gusti Allah niku kuasa mawon kula ngangkat kula dadi presiden niku kuasa Pak. Ning kula niku lak mikir sing kula nih sing dipikir niku kula nih. No dalane kok ora nyalon presiden. Ijazah gak gablek kok. Nyalon presiden nyalonke sapa? Paling jamaah jamunah wong pira. Ayo mboten mungkin nek kula ya Allah Gusti jenengan aku kuwasa to. Jenengan terus niku mendhawu. Wa idza sa'alaka ibati anni fa inni qorib ujibu da'watad da'i idza ta'an. Kula nyuwun Gusti dados presiden pokoke. Niki kula sing sae nek ngeten iki lho. Betul teng rumah sakit jiwa. Niki berarti kertu abang misalnya. Jadi ono urute ono ukurane. Mboten ngukur pangerane tapi awake dhewe sing diukur. Tunggal totole mie ayam. Bayi kula nyuwun ijazah kersanipun bakti kula dosa sadian mie ayam sedinten sak miliar. Ya ngene. Kowe dodol mie ayam karo korupsi. Allahumma. Bila wong kudu gaduhe sepiro awake dhewe. Nah, muga-muga napa sing penting angen lan disuwun diparingi sembadan dening Allah. Allahumma. Isbate wong loro ditulur ditonggo dikanca ning rumah sakit tungake muga-muga diparingana saras lantaran mertoba mbok apa sing di paringi dening dokter ngoten niku mboten kok tambah marake mari mboten Pak
Mboten enten kok tombo marake mari niku mboten enten. Di marake mari niku Gusti Allah mboten kok tambah. Niku mugi dalan mawon. Mula enten sing sanjang niku malah jare dokter teko dokter situ. Wong nek ngerokok niku ngirangi umur pinten ngoten 10 tahun kok pirang. Pokoke ditang niku sak umur kira-kira ngurangi 10 tahun. Niku nek dipandang dari sudut napa nggih? Sebab nggih, monggo. Tapi nek dipandang dari sudut agama mboten enten. Wong mati niku kersane Gusti Allah kok. Mboten kok karena karepe sebab niku mboten. Tiang niki pun dicak jatah Gusti Allah umurnya sak menit dalan mati ni tabrak sepur. Niki sing mateni mboten sepur. Mulane ora ana sepur mlebu hukuman. Oh niku mugi dalan mawon kok. Ilo sedaya mugi paling ana panjang umur nggih. Dadi paring ana sugih nek umure cendhak ya percuma, Pak. Diparing ana pangkate dhuwur kok cendhak umure ya percuma. Mula diparing ana nyuwun paring ana panjang umur. Ana sing muni ngene. Ya terus umur niku mboten saged tambah, mboten saged. Nah, mboten saged kira. Sing ngomong sapa? Lah niku teng Quran. Likulli ummatin ajal wa'idah apa wa'idah? Wa'idah apa fa'idah? Wa'idah ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nuriku, sik maknane ana sik. Nek nalikane ida ja'a ajaluhum nalikane mustaqo mangsani la yastakhiruna sa'ah uang ora iso berusaha mundur wala yastakdimuna lan ora iso ngurangi nek durung wayahe. Kalimat niki yastakhirun wa yastakdim usaha mundur ke usaha ngejok ke bangsa. Nek Gusti Allah sing ngesake saged Pak. Oke. Mila donga niku penting. Donga niku penting. Riyen kula nate dicriyosi kali Mbah Kiai. Nek Mbah Kiai iki rasane wis meh ajal. Beragam-beragam ngisor bantal ana duit niku 20 dirham. Ajeng nimbali kali putra-putra. Lih. Aku rasane kaya wis meh ajal. Iki ana 20 dirham di kono disedekake wong perkem kering mesti tak usahmu ning akhirat. Niki Gusti Allah nimbali malaikat Israel. Kae kiai anu wis ajale. Ning berhubung dari sedekah 20 dirham tambah ana undur 20 tahun. Allahumma siapa sing pengen undur ayo. Mugi-mugi mawon Allahumma para rawuh jamaah sedulur kang kula hormati. Rasane pun mboten-mboten sing aji malih teng donya niki nggih. Kejawi setunggil. Napa niku? Rencang. Nggih, ngeten iki. Rasane kok mboten genep sesuk ning swarga nek ana siji ora ketok. Uga-uga sembinjing ning swarga nggih. Amin. Meopo iki? Disediakan dening Allah. Lahum fiha fakihatun walahum ma yad'un.
Saking ini sak nyuwune niki dituruti dening Gusti Allah. Niki bahasa pengen ning dunya awake dhewe kudu manut nek Gusti Allah, sesuk nek ning swarga Gusti Allah manut karo awake dhewe. Tegese manut niku nuruti penyuwunane. Lho sing ning saniki sing dereng keturutan. Pengen tuku mobil kok urung duwe duit. Mboten apa? Sesuk ning swarga. Pengen nedhi sing awis ning regine niku. Mboten apa? Bendino kok lawa sambil korek terus mboten apa-apa. Iki nek umpamane iso disedari ngeten iki pun dunia sing barokah. Allahumma sanjang kali sing mahmon iki. Mak, aku wis amene. Aku wis pensiun. Aku wis dicopot, wis ditokke ke pekerjaan ning perusahaan-perusahaan. Aku urung iso gawe seneng karo mati. Sabar yo, Mak. Sing penting sesuk nek menawa awake dhewe slamet. Nek wis ning swarga wae, awake dhewe ge iso urip tenan. Sementara ning dunya sak-sak yo, Mak. Sing penting nek malam Jumat ngaji ning ngene. Allahumma amin. Niki promosi iki. Mboten napa-napa nek promosi swarga. Ketang begini-begini ngantuk buat apa-apa didengake kabeh sing teko kok. Ya Allah Gusti niki mugi paling ana dados sak swarga sing melek mawon mboten. Pokoke sing rawuh sedaya. Ora ketang sepisan nggih selawase. Nyuwun mugi-mugi dalan swarga. Allahumma amin. Kepangi malih insyaallah sana sudal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.